Lan dipengke sapa murid ilahi maring Allah bi rafiha, sebab ilange ni'am, bi rafiha sebab ilange ni'am. Wa rubama kana, lan terkadang ana apa dalika mengkono-mengkono inzal inzal ana iku sababan jadi sebab fi tarkil istighali, ing dalem ninggal ketungkul di dunia kelawan dunia mau. Donge sanggane akeh, ya Allah, ibadah ora kober. Barang saiki sepi malah sregep jamaah, sregep ngajine ya. Wa ta'alluqi, lan gumantung bihi kelawan Allah Subhanahu, Maha Suci Allah. Jadi yang kedua adalah Allah mencabut fasilitas, kemudahan, kenikmatan. Ya, dengan sebab dicabutnya kemudahan dan kenikmatan itu dia menjadi tolong, tolong ya Allah, tolong, tolong ya Allah. Nah, akhirnya kan hasilnya sama. Kalau yang pertama itu diberikan kemudahan dan dia bersyukur, menyadari perlunya menghamba kepada Allah. Ini yang kedua justru nikmatnya itu diambil. Dengan diambil akhirnya dia mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa muradu rabbi, utawi kang dikersakake Pangeran minal abdi saking kawulane iku ruju'u, baline al abdu ilaihi maring Rabb. Nek pancen kawula niku isih dimelasi karo Gusti Allah, priye-priye Gusti Allah pingin bali marang Gusti Allah. Wong agenda kehidupan itu kalau mau disederhanakan ada di rumus innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teko dek Gusti Allah, bali marang Gusti Allah. Beres. Oke, sangkan paraning dumadi. Aja tekani Gusti Allah baline kesasar. Nah, niku sing mboten dikarepake Gusti Allah kados niku. Jadi agenda yang Allah ingin terapkan dalam hadirnya manusia di muka bumi ini, ya dia datang dari dirinya, dari Allah. Dia pun ingin supaya hamba-hambanya itu kembali kepada Allah. Baik dengan cara sing kepenak utawa dipeksa, tauan kelawan aja kelawan tauan hale hale mau tauan hale apa nih, miturut miturut, maksudnya manut manut, Pak, manut nggih, manut gitu, dituntun ki anut gitu. Au karhan utawa kasreng, kasreng ki kepeksa, digandeng halus-halusan, penak-penakan ra gelem ya geret lah, tarik gitu utawa disuruh. Au karhan, pokoknya intine ben bali marang Gusti Allah. Ini keterangannya ngaten, Pak, untuk panjenengan lan kula sareng-sareng ngangen-ngangen nggih. Pertama, sebagai pembuka saya ingin menyampaikan bahwa salah satu sifat Allah yang ada di dalam Asmaul Husna itu artinya ada yang namanya Al-Hakim. Artinya apa? Al-Hakim itu yang maha bijaksana. Pun ini sifat Gusti Allah. Nanti ke depan kalau sudah keterangan ini dipahami, pada saat kita mengaplikasikan atau ngempake ngamal ke ilmu ini, nanti akan terasa betapa kita akan hadir sebagai sosok yang bijaksana. Jadi pertama, Gusti Allah niku duweni nama Al Hakim. Al Hakim itu adalah yang maha bijaksana. Nah, pun pindah tenggen apa namanya, etimologi. Etimologi itu maksudnya pengertian istilah dalam pemaknaan Al Hakim. Wong diarani bijaksana iki sing modele kaya ngopo? Wong bijaksana itu adalah wong atau sosok yang kebek ilmu, dodone iki dikebaki ilmu, Pak. Sehingga karena kebaknya ilmu niku dia bisa menempatkan sesuatu itu tepat sasaran. Jadi ke ilmu linuwih, Pak. Mulane para nabi, para rasul ki ora ana sing diutus Gusti Allah kejaba nang kono diwehi ilmu hikmah. Kados kula panjenengan iki menawi pingin. Nggadahi ilmu hikmah. Ilmu hikmah itu dudu ilmu sing ngerti sadurunge winarah, bukan, bukan itu. Paham soal kehidupan, ketika ada permasalahan-permasalahan sampean bisa mengambil keputusan yang tepat. Ora mleset niku, Pak. Hikmah. Jadi cara gampangnya njukuk madune tapi ora usah merusak kandange. Kan sampean nek njukuk madu kae nang kono kan isine lebah sih, Pak. Nggih. Priye carane ben kejupuk madune tapi kandangnya ora rusak? Sebab nek kandangnya dirusak, sampean dientok kan, Pak. Kehidupan di tengah masyarakat juga begitu. Nek sampean salah memposisikan diri, salah memberikan keputusan, alih-alih sampean jadi akur karo masyarakat, sampean jadi dihindari, dijauhi dari masyarakat. Ya iki priye keputusannya? Nggih? Kok jadi ora kepenak kok iki diempakke. Lah niku. Jadi kula panjenengan menawi saestu-estu pengin ketularan utawa pengin kloberan ilmu hikmah saking Allah, nggih panjenengan medheki karo Gusti Allah. Lah carane pripun? Ya ana kalane nganggo tasbih, tegese zikir, sampean ngakeh-ngakeh zikir, ngakeh-ngakeh istighfar, ngakeh-ngakehake muji karo Gusti Allah. Nggih, secara lisan, secara verbal, tapi juga melakukan kegiatan-kegiatan yang nilainya sama dengan berzikir kepada Allah. Apa? Ya ini ngaji kata ini. Karena dengan berzikir berarti kita telah menyiapkan wadah untuk layak disinggahi hikmah, ya, ilmu gitu. Lah, dari sisi lain kita punya ikhtiar, yaitu dengan cara taklim kados mekaten iki. Lah, engko nek atine padang terus sering menampung ilmu, akhirnya kan kita akan mendapatkan ilmu, bukan hanya ilmu kulit, tapi ilmu sing sifate intisari. Lah, ilmu-ilmu sing lembut sing sifate intisari, saripati kados mekaten niku ndadosaken kula panjenengan dalam hidup ini tahu proporsinya. Apa peran kita dan apa yang harus kita perbuat itu adalah hikmah. Lah, yang menarik itu, Pak, di dalam surat Al-Baqarah ayat 269 itu Gusti Allah paring isyarat, wong urip kok nganti dekne duwe ilmu hikmah. Nggih. Niku berarti dia sudah mendapatkan segala-galanya. Artinya mendapatkan berkah yang luar biasa. Niki dawuh yu'til hikmata man yasha. Gusti Allah bakal paring hikmah, sifat bijaksana, man yasha, kepada siapa yang dikehendaki. Ora sembrono lho, siapa yang dikehendaki iki wong sing ana ikhtiar dan memantaskan diri, itu yang akan diberikan ilmu hikmah. Lah engko nek tekane wong niku pun gadah ilmu hikmah, wa man yu'tal hikmata, wong kok wis oleh ilmu hikmah, faqad utiya khairan katsira, berarti dia telah mendapatkan banyak kebaikan dalam hidup ini. Pun nggih. Awas. Niki ilmu hikmah niki kenapa dibahas di awal sebagai pembuka? Sampai supaya terbangun kesadaran untuk husnudzon karo Gusti Allah. Hatta walaupun sampean secara zahir, ya Allah, paske temen kae wong. Ana wong misalnya duwe penyakit nganti penyakit iki tambah kronis, ya, padahal dia uripe senang, bungah, berkah, saiki dadi loro-loro terus. Bahkan ada operasi, ada apalagi cuci darah atau apalagi mesti diamputasi anggota tubuhnya. Sampean kan melas wong mau nang foto-foto niki gagah mau kacamata bareng, Pak. Saiki kok nang tangane tugel, asalnya apa diamputasi, kena penyakit apa kados niku misalnya nggih, Pak, nggih. Secara zahir Gusti Allah ki priye, sampean, Pak, nyalahke mesti ya. Apa Gusti Allah ki ora iso paring atas nama melase karo kulane, mbok dek itu rasa diwe lara tekane pati, wong urip nang dunya sedilo tok ki. Gusti Allah ora rugi nek menungso kuwi senajano brebetute kaya ngopo diparingi waras terus menerus, kan nggak rugi. Gusti Allah tetap agung nih. Tapi jangan lupa, dia adalah Al-Hakim. Di balik musibah-musibah yang menimpa, Allah punya agenda acaranya sendiri berkaitan dengan hamba yang bersangkutan. Apa? Sampeyan ora weruh biyen nalika sugih, berkah, waras, nom. Kobra tekan bangga, tekan masjid. Sing ana plesiran tok terus. Nggih. Tapi barang saiki zikir terus. Saben cekit cekit cekit. Nggih. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Donge weruh anggotane misalnya kepotong. Iya, aku kok malah ora ana drijine, ora iso ngobahke, berarti aku cukup nganggo tangan siji tok, motong nganggo tangan siji. Ya Allah, ya Allah. Ah, sing nemen iki, Pak, wis diwehi ujian kok kuwi malah maida maidu karo Gusti Allah. Kok piye sing Gusti? Tangan koyo percuma tok sampe tak sembah, tak sujud, ya kesasar kesasar. Monggo sareng-sareng dibahas. Ngeten, Pak. Allah Maha Bijaksana. Ketika Allah memperlakukan hambanya, itu perlakuannya atas nama kasih sayangnya Allah kepada hamba-hamba. Apapun bentuknya. Selama hamba itu masih bisa untuk dibawa kepada kebaikan dunia akhirat, Allah akan selalu mendukung, mensupport, mendorong agar supaya dia memperoleh kebaikan dunia akhir. Asal jangan seperti tadi saya katakan, didiskualifikasi, di apa namanya, kartu merah. Ibarat wong main bola, krono kurang ajar di kartu merah, nggih, Pak, nggih. Nek isih di kartu kuning tok isih utuh main. Tapi nek di kartu merah wis ora cerita main. Kenapa di kartu merah? Kenapa di apa namanya, di stop dari permainan untuk memperoleh jalan, memperoleh hidayah? Karena itu loh, sombong, Pak, sombong. Penyakit yang paling bahaya itu takabur. Wong misalnya ora taat karo Gusti Allah, nek dasare ki krana deknen ora kuat menahan godaan, masih bisa didandani, masih. Tapi kalau orang itu tidak taat kepada Allah karenanya sombong, iki belis katok. Belis kan? Dikon sujud malah ngomongnya, "Lah, Adam ki sapa? Aku ki sapa, Gusti, kok iso aku kon sujud, kon hormat karo deknen?" Ketemu pirang perkara. Aku digawe dek geni, kae dek tanah. Endi luwih hebat, endi luwih pol, tanah karo geni? Kuwi takabur, Bang. Jadi apa arane batarul haqqi wa ghamtun nas. Batarul haqqi iki maksudnya nolak nasihat kebaikan. Terus wa ghamtun nas iki maksudnya apa, Pak? Ngremehke karo. Iki nek wong sing model kaya iki ibarat wong pemain bola wis keluar dari aturan main. Jadi dia di kartu merah. Kuwi cara gampangnya ora usah dibahas meneh lah. Ora usah dibahas karena dia keluar dari agenda permainan Allah, bukan permainan, agenda acara Allah. Pun Maha bijaksananya Allah itu adalah ketika Allah menuntun hamba-hambanya untuk sampai pada kebaikan, kebaikan yang saya maksud dan juga tertera di dalam kitab Syarah Hikam ini adalah kebaikan di mana orang itu bisa menghadap kepada Allah, menghamba kepada Allah, DP-DP kepada Allah. Yang intinya kalau wong ki wis berusaha DP-DP madhep karo Gusti Allah, kuwi kok akibate, implikasine iki manfaatnya nanggo menungsane dhewe. Wong sing parek karo Gusti Allah niku akhirnya nopo? Dia tidak melihat dirinya sebagai manusia, tapi dia sebagai budak dari tuannya. Budaknya nyuruh apa, dia lakukan. Kalau dia hadir di tengah keluarga, dia akan menjadi pembahagia bagi keluarga. Kalau dia hadir di masyarakat, dia akan menjadi manfaat dan pembahagia bagi masyarakatnya. Sampeyan perhatike, nek ana wong nang masyarakat kok nggawe susah. Lah, terus keleresan dia itu alim, mesti salah paham dengan ajaran. Atau urung genep ajarannya, urung lengkap. Ya kaya mau bisa nata lahir apa sing sesuai dengan sunnah begini-begini, kalau yang begitu adalah tidak ada contohnya dari Nabi, itu bid'ah, itu sesat. Ilmunya urung kebek, Pak. Mukanya sampean ora usah digawe mumet, ora usah digawe mumet delok wong-wong sing kados niku. Jadi kula wangsuli malih, atas nama kasih sayangnya, kelembutan sifat kasih sayangnya Allah kepada hambanya, Allah akan selalu mengupayakan agar hambanya itu bisa memperoleh kebaikan dunia akhirat. Dengan cara apa? Mendekatkan diri kepada Allah. Kalau orang itu sudah mendekatkan diri kepada Allah, menghamba kepada Allah, sampai kepada Allah, Allah pasti akan menugaskan dia untuk menebar rahmatnya di muka bumi. Karena Allah sesungguhnya adalah Maha Rahman dan Maha Rahim. Orang-orang yang dekat kepada Allah akan diperintah oleh Allah, "Ayo rewangi agendaku, ayo rewangi acaraku nang bumi. Ya, bantu penghijauan, hindari musibah, tuntun yang enggak benar, beri pencerahan kepada mereka-mereka yang bingung." Tugasnya Gusti Allah, maksudnya dibekeke karo awake dhewe. Pun dugi mriku. Lah, dalam apa namanya, pola hubungan antara hamba kepada Allah dan Allah itu Sang Maha Bijaksana menginginkan hambanya agar supaya sampai kepada kebaikan itu dengan diberikan awal mulanya diberikan fasilitas kemudahan-kemudahan, Pak. Jadi awal mula pola hubungan dalam rangka menerapkan atau merealisasikan cintanya Allah, melase Allah karo kawulane, menungso diwehi kebaikan-kebaikan, kemudahan-kemudahan. Lah, pada saat diberikan kemudahan itu, panjenengan sangget melihat faktanya betapa Allah menyediakan bumi dengan daya tarik yang terukur sehingga manusia, mau itu agamanya apa, mau itu akhlaknya kayak apa, melakukan kepenak, Pak, nang bumi. Coba nek gravitasi niki ora terukur, daya tarik bumi itu tidak terukur. Sampeyan mlaku mesti kabotan apa? Kaya wong kebelet lumpur kae nggih. Waduh, jangka angel utawa kaya ngimpi sampean, Pak, mlayu ora tekan-tekan. Terukur, sampean jadi mlaku diri ini kepenak. Numpak kendaraan ya kepenak. Karena terukur. Durung nek delok banyu, banyu ketersediaan air, sampean butuh banyu. Adus, nggo masak. Pokoknya banyu begitu tersedia dengan apa namanya, berlimpah. Itu bukan hanya saja untuk orang-orang yang beriman, tapi di luar orang-orang yang beriman disediakan. Artinya saya ingin tegaskan bahwa pola hubungan Allah terhadap hambanya di awal permulaannya adalah Allah memberikan banyak fasilitas kemudahan. Lah, dengan fasilitas dan kemudahan itu dimaksudkan hambanya itu menyadari bahwa ini adalah datang dari Allah. Ini adalah pemberian dari Allah. Kesuwun Gusti. Donga ya karo Gusti Allah. Sebab apa? Sebab menungso niku diwatek seneng karo sing aweh keapikan. Ora ono udan, ora ono panas, sampean ujug-ujug diteri Kang Marzuki parcel. Ya, alhamdulillah ya ono rezeki ketahui parcel keji lho ya. Sampean kan mesti, "Ya Allah, iki ono apa? Kok sampean nggo parcel iki, ya Allah kok." Maksudnya nek apa wong bar nyumbang terus diwehi gawanan, diwehi cangkingan, diteri berkat, wis lumrah lah. Nggih. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Iki ora ono apa-apa. Utuh-utuh diteri. Ya Allah, ya Allah. Ono apa sih kok iso malih sampean repot-repot kok gawane iki? Sampean seneng mboten? Seneng. Wong ora modal oleh akeh. Sampean seneng. Kuwi memang diwatek. Saya mengatakan menungso diwatek seneng karo wong sing aweh keapikan itu, ya itu tadi yang sering saya katakan, kullu mauludin yuladu ala fitrah. Karakter sifat asli manusia itu adalah condong kepada cinta kepada orang yang memberi kepada dirinya kebaikan-kebaikan. Lah, saiki sampean mbok ngitung sih, Pak. Keapiane Gusti Allah karo awake dhewe dimulai dari kita berada di rahim sang ibu tekan yah mene iki pira jam diitung? Ah, ora ketung. Nek saben kenikmatan siji mengundang dan mendorong sampean untuk jatuh cinta kepada Allah, harusnya di dalam hati panjenengan itu membuncah turah-turah, luber-luber tresnane karo Gusti Allah. Nah, ngopo kok sampean iki do kurang tresno karo Gusti Allah? Mergone ora ketok. Lah, iki kan ngomong iman. Nek Gusti Allah ketok kuwi. Lah, iki kan ngomong iman, senajan nek Gusti Allah katok kan berarti wis ora ono acara iman meneh nggih. Terus. Yang namanya hati kemarin dalam pengajian tafsir sudah saya sampaikan, yang gaib dihadapkan kepada yang gaib, yang fisik dihadapkan kepada fisik, fisiknya menghadap ke kiblat, hatinya menghadap Allah. Lah, jadi harusnya kalau kita ini diberikan banyak kemudahan dan nikmat dari Allah, dan setiap satu nikmat akan mendorong kita karena memang kita sudah diwatek seneng karo sing keapikan, sampean kan tresnone, mahabbahe, senenge, condonge karo Gusti Allah kan wis akeh nemen lah, wis gedhe nemen nggih. Kudune. Tapi kenging punapa sakniki kok tresnane kadang-kadang selundap-selundup, kadang ngono, kadang ora. Oke, sesuai dengan moodnya. Nah, ini menandakan betapa jiwa kita itu dipenuhi dengan kegelapan. Sing gawe gelap napa, Pak? Ya nafsu, ya syahwat, ya kesenangan-kesenangan, ya dunia itu loh yang memalingkan kita dari apa namanya, hati kita untuk jernih menangkap apa namanya, menyaksikan Allah. Pun nggih. Dugi mriku. Dadi nikmate niku kathah. Ingkang dipun tampi dening kula lan panjenengan, kudune nikmat-nikmat itu mendorong kita untuk bersyukur kepada Allah, mendekat kepada Allah. Pun salajeng bersyukur dan mendekat kepada Allah kan mau diwehi contoh, nek wis diterima karo Gusti Allah kon bali kenikmatane, kon digunake nggo ngrewangi agenda acarane Allah melasi karo makhluk-makhluke. Akhirnya apa, nek duwe waras ora nggo gawe plesiran dhewe, duwe bondo ora dhewe, tapi kanggo kepentingan apa sing dadi kongkonane Allah. Pun. Lah, wis diwehi nikmat warna-warna kados niku kok ora medhek, Pak. Ora medhek karo Gusti Allah. Padahal wis nikmat kok. Waras yo, berkah yo, kelancaran bisnisnya yo. Wis ora kurang-kurang pokoknya diwehi. Bahkan luweh dari yang diterima atau diberikan oleh Allah kepada masyarakat sekitarnya. Ora medhek karo Gusti Allah. Lah, Gusti Allah delok iki wong tak wehi nikmat, tak wehi berkah, tak wehi waras, tak wehi sugih, kok ora marek karo aku. Malah marek karo setan. Gini mboten? Wong kuwi bondo wekku tak titipke dengan tak jupuk. Oh, kuwi kan. Ada nggak kita hak untuk protes, Pak? Aja, Gusti, wong mesti diwehke aku kok dijaluk bali. Wong ora diwehke tapi dititipke. Men nggo gawe kendaraan untuk mendekat kepada Allah. Tapi ora digunakake, jaluk ah. Lah, nalika jaluk, nalika dijaluk niku, Pak. Nek nganggo ilmu dangkal, ya Allah ya Rabbi, salah ya apa sih? Kok iso nganti mau